Halo guys, ikuti aku guys. Aku mau melintasi jejak jalan setapak. Let's go, silahkan ikuti napak tilas. Tak ubengi jalan sing kok lewati, nanging muspro aku ora nemoni paribasan uripku iki. Hidup segan, mati pun tak mau. Tutut tresno sing tak karepno, nanging aku hamong pengen sumanding kegojekan sinambi gitaran, ngitungake tembang-tembang kasmaran. Udah guys, segitu aja ya konten hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.